apa singon Lin? Emangnya boleh singon cuy? Pak, jaluk singon nih pak. Yo. Wih, awas, awas. Sampai bawah. Poh. Wih sih jalan. Poh. Sampai bawah ya apa maksudnya? Opo? Jalur doang ya pak. Yo nganu no, digoreng no cuy. Yo kak. Pak. Aljuna gosong lemu maco. Mas. Mas. 150R. Mbak. Macet cuy. Lek macet demek mobil api cuy. Cuy. Ya enggak macet. Iya, enggak macet. Enggak macet, enggak asik cuy. Ya. Terus. Ya, macet tuh Pak, Pak. Macet Lin. Ya enggak macet ya. Enggak macet. Oh iya, ya Mas. Endi yo? Mbak. Poh, bales. Wah, yo, aku dibales, Lin. Aku disoting genten. Cuy, Mbak mampir. Disoting genten, Pak. Nah, macet, Lin. Demen. Demek mobil apit, cuy. Jangan-jangan, cuy, iso demek. Eh? Ojo. Wih, topi wih, nek dimati, cuy. Kok gini Pak Yai di lontoh? Wih, suwe, enggak tak. Wis 5 tahun enggak tahu diumbah cuy. Cek 5 tahun cuy, oleh ngumbah lebih 10 tahun jarene Pak Kyai. Ora gak cuy. Ngeben-ben ketulakan tumo yo. Enek tumone Pak. Ojo. Ojo jaga ambulan cuy. Ngawut eh. Ya Kak. Mbak. Napa cuy? Napa cuy? Ambulane dhisikne. Wah. Oh. Macet to. Klek macet. Wah. Klek macet demek mobil api neh cuy. Kapan neh? Hah? Lek ngono enggak entuk duit cuy. Mas. Pak. Heh? Nyapa? Nang Batam nyapa kuwi? Babalan e. Heeh. Pak. Sekolah opo? Nyapa? Kancamu sing tau kene apa ora? Sing njipuk dhuwit. Cita-cita. Sing awake cilik kae. Nyapa kok sekolah nang Batam? Enggak lho, bapaknya nyapa emangnya? Dia tinggal di apartemen untuk rumah. Poh, ya pengen ada yang desa cuy, ciut apartemen nih. Iyalah. Pok. Baik lah ya. Pak Jakarta. Yo, Pak Jakarta. Poh, Pak. Iya. Kowe apa yang di? Mulai ya. Iya, cek ya ini wes mulai to. Bah, wes mau menengnya di bawah mangan to. Bah, aku kat di bawah lah jajan. Poh. Mbak, mampir mbak. Poh, helmnya metu kupingan Len. Kuau lah helmnya. Hah? Kloso nih? Tali kan gowo. Lali yo. Loh, Pak. Kok nggae sandal? Cereni Pak polisi lho. Lali, Pak aku dhewe yo nggae sandal cuy. Ya enek-enek peraturan saiki opo? Ditilang parani mae dhewe-dhewe yo. Lah iya. Cuy, saiki lek numpak motor enggak oleh nggae sempak lho cuy. Udah. Oh, lek udah malah enggak seneni, kan dianggap wong gendeng wis cuy. Kok gak macetnya ya cuy? Wah, rapuh.
enak lah gak macet. Kucuk. Ngeng. Beri neng ngeng. Wong. Ngoh. Eh, wong iki goyu to kok kadoan. Wong iki goyu. Mas. Barakallah. Kok sampe telepon. Jelongkas gak mulai, cuy. Mbak cantik. Mbak cantik. Mas. Oh. Puaca kan janan. Buling almas. Ya. Ngang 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 ngang. Hah? Oh iya pesawatku nang omah, cuy. Tangi dolanan ya, ngang. Pak, jalo wesine, Pak. Ah dicuekin, cuy. Astagfirullahaladzim. Aja enggak entuk, cuy. Hak asasi, cuy. Nyuekin oleh astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Apa emang ngene sing? Kok pinter men mendok iso pas. Gua hol meneh ya, An. Eh, mau sana ya, jangan bi. Ketok luwe ngono lho. Kayak kayak luwe ngono cuy. Pak, mampir, Pak. Ya. Ya. Pak dadi kolak gedang iki kok. Kambil wek gedang kok campur dadi siji kayak banyu kambe gula. Dadi kolak. Dadi kolak apa dadi? Oh, oh. Ciping. Nah, alah. Ciping atos. Terus ngombe banyu putih sing akeh malah sehat. Aja cuy, aja cuy. Ket mang cuy. Mang. Mas, ayo mendem, Mas. Ayo mendem. Gedeng sih. Eh, bane obah cuy. Bane trek obah. Lah iya, bane obah. Lek obah ngedeni bocah cuy. Lah iya lek obah koyo ngedeni bocah cuy. Banoke mendeme gawe banyu putih cuy ben sehat. Babi cuy, babi, jaluk babi. Babi. Pak, jaluk babi nih pak. Pak, jaluk babi nih. Layu sing dingin kaya ancen. Baul, tahta putra. Pak, babi mesti lihat di jalur yang mau nggak kelam noleh. Sama kena tak jalo tenan babi nih. Wah rame cuy.